Cipto Laras Al-Robiah. Pancen manis lho Mas. Tambah manis yen ora seneng lames, yen guyu manise ngungkuli madu kaya bisa nrontokke jantung. Rungokno Mas. Ya Dik. Ganteng Mas sampeyan pancen ganteng. Ket biyen Tambah ganteng yen ora seneng mandep. Kong soal itu Mas namine gempol ngalor ngidul sampean gawani gentong. kembang mati aduh Dek dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe. Pasar Turi Mas ning Surabaya aku ngerti sampean seneng ing godhong. Diresi resat Dek kulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Septi Dalem Mas. ya sepurane to. Pripun? Biyen niku lagi kilap Bola bali lho Mas tak sepurani. lagi ping 3. Ya gen jangkep ping 4 to. Ampun to? Sepisan meneh aku ora ngono. Tenane. Iya. Cintaku kanggo kowe lho. Tak titeni yo Tenang. Mas. Sikap. Manis kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lames, yen guyu manise ngungkuli madu kaya bisa ngrontokke
Kaya tenan to. Pripun? Manis, kowe pancen manis. Heeh.